Nganten Saripit ugi nyuwun donga pangestu dhumateng Ibu. Ibu ikhtiar pisaning utama. Ibu ingkang sampun kepareng kandhut laminipun Candra Dasahari. Ya sangang sasi 10 dina, Ibu. Ibu ingkang dados tuing katresnan. Ibu ingkang tansah paring pangasih, panggendhong pangemong. Nggih Kang Ibu. Pramila boten mukalamun jroning agami dipun mulyakaken jejering Ibu. Al-Jannatu tahta aqdamil ummahat. Swarga ingkang mapan wonten ing dalamaan sukunipun Kang Ibu. Ibu ingkang tansah paring dana rasa